nan Petruk. Ning ana syarate. Syaratipun apa, Den? Lah, syarate mengkene. Anoman karo Garukaca gelem bantu kowe ning ana syarate. Syarate sing nantangne Kurawa kudu kowe. Pripun? Aku gelem ngewangi, ngundurke barisan Kurawa, nggih. Ning sing nantangke Kurawa kudu kowe. Mengko nek Kurawa wis nesu, aku karo daramu pringgondane sing bakal maju. Engko wis tak tantangne mlayu. Wis kadung lak pitunge regane mlayu. Ora aku ning ngurimu, tenan lho. Iya tenan saestu, iya tenan. Cius, iya. Aja kuwatir aku ning nguri nggih. Sumangga nggih Ndara Pringgondani. Sesarengan kalian kula nandhi kridanipun para Kurawa sumangga wa Anoman kula dherekaken mapak barisan para Kurawa. Anoman malumpat rampun praktek witing Nagosari kuat mangandhap tinggal panut joyo Purwa saking aku tantang nggih aran wastro yo Oleh kata sang Gatut kaca binon mapak Araka Suta teka pira Kresna ngaglah ing tenging dranggung risang Radyan Gatotkaca nering ciptarsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busalane. Apa to busalane Raden Harya Garukaca? Caping Basunanda Kutanganta Kusuma kasut padha katerma yekti ana kuasane dhewe-dhewe. Caping Basunanda ana udan ora udanan ana panas datan kepanasen. Kutanganta Kusuma apa to dayaning kutang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sudang kasut padha kacerma. Kasut wis karani padha sikil kacerma lulang. Senadyan lulang dumadi saka palungsunganing Sang Hyang Nagaraja. Dayane ngambah lemah sangar kayu waing sarta ngungkuli pandhita tapa dadya tawa tawi tawar. Wis anggep busanane Raden Harya Garukaca sigra tancut talibanda gebrak lemah kawing 3 mletik kawyak sumusupe Hima Imantaka.